Salajengipun ngancik adiacara waosan geguritan. Ingkang semindah Surya Ngumbara ingkang badhe maosaken geguritanipun. Sumangga Surya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugandalu rahayu matur suwun saderengipun kula maos kuritan mugi sareng-sareng paring panjenengan mugi sedaya titah menika tansah pinayungan kawujengan tansah pinayungan kabagyan sedaya ingkang sampun sumari wonten sajroning makhluk jagat punika pikantuk pangapura dening Hyang Maha Agung. Layak surut ing mengawan dening Surya Ngumbara. Ilining banyuing mangsa ketiga kebak bunek hanggondo cimeritik garing pangulipani kegodhongan kang nerak dalaning pepadang layang surut ing bengawan anggawa saspita kala sabrang sing ngenterake para manungsa kang padha kentir rucut Subasita prasaja Marjukunda kang isih adil tinimbang manungsa layang surut ing bengawan aweh pratandha
emprit sansaya jerit jalanan tu ing budi pakarti padha dipundheti ngorong kasatan kawruh laku utama barang kudune diruwat harap bakune digarap malah dicampur bawur tundane dadi nyambur Jawa pantun udan riris bakal teko gawa tangise manungsa pengis samudra pangapunuk bakal ono barang kawula kang suwaya kang mending bakal mubal sakwayah-wayah gawa banyu panguripan kang bening dadya kaca penggalaning manungsa layang surut ing bengawan pingin kondo oh pramuda tata bangsa gunakna dayamu sadurunge lara gunakna mudamu sadurunge tuwa gunakna wektumu sadurunge tuwa gunakna umurmu sadurunge layu layang surut bengawan ora bakal asat kasatan tuing nur ilahi Jawa